100.000 sing kae RR. Iki Prabu sama, masih tetap sama 100.000. 100.000 siki ini pendatang baru. CBR nih. CBR. Wah, kok kayak jeneng motor wae to yo. CBR. Berapa tadi, Mas? Tarifnya sama? Sama 100. 100.000. Ini Mas jelas ya? Iya. Oke, siap. Karena antar jemput tambah. Piro ongkos antar jemput piro? Yo tergantung jalan. Ya, selesai ya. Hah? Oh, iki aja lho jere lur, iki aja. Heeh. Oke, siap. Heeh. Terus ini Mas Jolos karo tak nggih nambahi durasi Nggih. Untuk tarif jasa kawin masih biasa tarifnya, Mas, ya? Masih, Mas. Masih Ya, biasa. 100 100. 100.000 sing kae RR. Iki Prabu sama, masih tetap sama 100.000. 100.000 siki ini pendatang baru. CBR nih. CBR. Wah, kok kayak jeneng motor wae to yo. CBR. Berapa tadi, Mas? Tarifnya sama? Sama 100. 100.000 ya iki bolo ya. Yang beda cuma sabar. Nah iki dulu yang diambil dari Mas Jolos tempatnya anu, dari tempatnya Kang Sabar ya, dari Kali Gesing iki. Tarifnya berapa lagi, Mas, yang ini khusus, Mas? 200. 200.000 ya tergolong murah loh bolo iki. Wong speke yo kaya ngene iki jasa kawin 200.000 lho bolo iki lho. Iki. Nah iki. Induk antar ke sini, Mas jelas ya? Iya. Oke, siap. Karena antar jemput tambah. Piro ongkos antar jemput piro? Yo tergantung jarak, Mas. Tergantung jarak. Nah, nek cedek ya 50 gak apa-apa. Oke, Nek siap. adoh ya 100. Nah, oke, siap siap. Nah, oke, siap. Bapakane iki Mas jelas ya? Iki Mas yo RR, Mas yo. Lho, sing tarif jasa kawinnya murah meriah 100.000. Iso nguwotone jero abang iki ngono ya. Nah. Sampai saat ini umurnya berapa iki, Mas Jolos? 3 tahun setengah. 3 tahun setengah ya. 3 tahun setengah iki materi. Saking gone Mas Boni napa. Iki dulu ya. Yen tukune iki dibuli ora lurung, Mas. Si, Mas, si, Mas. Piye piye, Mas? Piye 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 piye? Tumbase niki ya cilike ya. Heeh. Malah dibuli wong sak Mergo apa dibuli kuwi? Cemple 3 sasi to, Mas. Heeh. Ijolan lanang loro tekan 7 juta. Heeh. Kan sik dereng musim mriku. Oh, dereng musim. Heeh. Ate kaya ngono, nek kaya ngono lah karo Mas Doni. Mungkin insyaallah ku luwih cepet batene lah, luwih nguntungne sing iki, Mas. Tenan. Di usia 2 tahun mulai metu jabang-jabang. Saiki terkabul, Mas, yo. Doane. Heeh, oke siap. Alhamdulillah. Iki untuk Memang heeh. kecilnya pun pasungnya tidak memang. Heeh. Pasungnya rada lincip ngono. Oh, kelinci, Mas, yo. Heeh. Tapi saya semakin dewasa, saya apik, saya apik. Ngono, Mas, ya. Genetike RR ngoten. Heeh. Contoh lodrae. Cilike kan katanya kalau, Heeh. Pak ini kan saya ekstrim, Pak. Iya, Mas, bener bener. Nah. Generasi gene RR ngoten. Heeh. Kemarin juga liputan di tempatnya Mas Aprin, cetakan RR ada. Nah, wah, banyak, Mas, yang minat dengan kambing Mas Aprin banyak, tapi Mas Aprin belum untuk dijual. Masih ditahan untuk tahun pajak. Nah, oke, siap. 100.000 jasa kawin boleh ya. Terus kemarin anu, Mas, kayak ketokne anyar materi baru. Materi baru. CBR. Nah, nyapa tok jenis CBR bisa jane iki? Ya wis dulu. Genten kok kene, Mas. Kan men pas, nah, ini kan RR, ini Ah. CBR kan RR. RR CBR. Artinya apa ki CBR iki? Ya CBR wis kaya motor. Kira-kira anu lho iki bisa anepne metune ben iso payu kaya CBR lho kira-kira. Ngono to, Mas? Nah iki. Harapannya lah niku kan jenenge RR ya ngoten. Ambilnya dari mana iki, Mas, kemarin, Mas? Jepara, Mas. Dari Jepara. Nggih. Duwe keranda ora, Mas, kira-kira, Mas, iki? Niki nek tirose sing duwene kandhae Oscar. Katanya yang punya kambing, heeh, kerandai Oscar. Masih Oscar. Heeh, iki bolo. Di sini belum mengeluarkan cetakan, Mas, ya, karena pendatang baru. Belum, Mas, baru Belum, 2 nggih. Bulan di sini. Heeh. Jasa kawinnya untuk yang pendatang baru berapa? 100. 100.000 juga sama iki bolo ya. Nah, oke siap. Nah, iki saiki genten aku tekok konsep pakane sampean, Mas. Wedhuse sehat-sehat tapi apik, payune larang-larang, konsepnya pakan apa? Kamban, Mas. Khusus jantan kamban. Iki pakan iki bolo. Godhong nongko, gembilina seperti ini. Terus untuk anu, Mas, comborane bantuan combor apa? Combore ampas tahu. Biar bisa ditiru para sahabat ternak Mas Jolos. Ampas tahu, peci, kasut kedelai itu sama polar sedikit. Dikit eh. Iku campurannya kuwi, Mas, ya, campurannya, Mas, ya. Ini contoh. Heeh. Nah, mangane jan luar biasa gitu loh. Gitu loh ya. Ini Mas Hafizuddin, jantane sampean sak niki. Badak. Luar biasa. Wah, spek badak jadi loh. Terus untuk dotnya, jenis-jenisan pakai dot apa? Soalnya kemarin anu, Mas, waktu kita upload video di Facebook dan di TikTok kan jenengan nyampur tahu. Ampas tahu. Ya kalau untuk speknya, Mas, nek speknya rada apik, engko di usia 2 bulan ke bawah susu sapi plus induk. Napa? Susu sapi plus susu induk. Oh, tambahin susu induk. Iya. Mungkin nek pun 2 bulan ke atas itu susu bubuk kafolat nopo susu sapi dicampur tahu blender. Iku nek sing speke rada apik. Untuk pemberian kambing cempe nggih, umurnya berarti 2 bulan. Nggih, 2 bulan. Satu hari sampai berapa liter, Mas? Per satu ekor kambingnya? Biasanya 3 liter. 3 liter. Hampir 3 Wah, liter. Luar biasa loh. Kan sekali minum 1 liter. Itu 1 tiga liter. Kali tuh. Siap. Itu makanya ora diwehi campuran nek full susu kan nek spek biasa yo bangkrut ya. Bangkrut. Waduh, Kalau nek alah. Spek biasa dicampur ampas tahu wae. Oke, seperti itu, Mas, ya. Oke, siap. Sae. Terus saiki aku anu, Mas, jelas nggih, kula nyuwun pesen-pesene Pesen-pesen. Pesen-pesene kagem sedaya peternak ingkang sami pemula, Mas. Saling berbagi ilmu ae. Intine pesen-pesennya kanggo sing pemula, lagi-lagi tak baleni, Mas. Nek sing pemula aja misalnya pengen barang sing apik, aja kesusu gitu. Akhir-akhirnya nafsune pengen barang apik dhuwur, duwite cumpen, akhirnya golek grabang sing luwes serba ekonomis. Apa yo enak. Nggih, betul. Umpama enek, lah iku payuruan peternak iku lho pendapatannya piye nek barang apik regane ekonomi murah. Nggih, betul. Luwes kok. Maksudnya iki sing luwes regane ya ben tetep luwes. Lah nek kowe pengen luwes, carane saka sing ekonomis piye? Contoh yang luwes. Induke kan benar. Nah, induke seperti ini. Nah, ekonomis. Induke ekonomis rata. Disilangnya jantan seperti itu. Keluarnya kan pun lumayan. Metune luwesan, Mas, ya. Ya, tapi aja terlalu berharap kabeh induk ngene kok silangne kuwi metune apik. Ya aja juga. Gak bisa dipastikan. Iki breeding, Mas, duduk matematika. Lah, Nek ngono ya. Matematika 2 tambah 2 mesti 4. Tapi nek breeding urung tentu. Ngono, Mas, ya. Ini kan misalnya sampai itu tiga atau empat induk sampean silangnya jantan ngoten niku. Misalnya ini satu sing poin kan terus pun mas. Alhamdulillah. Liyane bisa spek-spek. Oke, siap. Mas. Oke, kaya gitu. Kasih masuk niki. Seperti itu. Oke, siap. Masuk sekali gitu loh pesan-pesannya dari Mas Terus untuk kita semua. Nah, nggih. Bisa untuk anu pembuat pembelajaran untuk para peternak, khususnya aku masih belajar loh, Mas Terus. Sami-sami kudu belajar iki, Mas. Oke, siap, Mas. Jadi harga kambing luwes kan ben tetep stabil. Kayak ade breeding ini kan harapannya ngono kuwi to, Mas. Heeh, Mas. Misalnya duwe induk 4, 5 apa 6 yang 10 breeding di ekonomis kan. Silang jantan ini. Mbok menawa kok materi luwes kan nilai poinnya kan yang kono ya, Mas. Iya, betul. Ya nek mau kerja ning pabrik ning kono oleh THR lah dhewe nek ora luwesan ki apa THR -nya? Lah ngono lho, betul. THR Betul. Dhewe kan ana luwesan. Betul sekali, Mas. Ya, betul. Lah nek luwesan kok rego ekonomis, peternak mati, Mas. Engko anake ora ngombe susu, ngombe tajin. Yo. Jadi Ngono. pesan-pesane kuwi, Bro. Heeh, oke, siap. Jadi aja wedi berproses. Nah, ade lho, jujur ae aku dhewe ya ora mau sugih, ya wong kere paling dasar. Tapi kan nek pengen duwe apik, pengen ekonomine apik, pengen barangnya apik, berani berproses. Sing dari paling ekonomis. Bukan ora jantan ade iso ndelok ta saiki, Mas. Sing napa niku? Duwene rekam jejak di setane ekonomisan metune lumayan sing bisa. Oke, Jadi siap. berproses. Oke, siap. Jangan lelah berjuang berproses. Oke, siap. Mantap. Slogannya panggahe gawe ora rubah-rubah kowe. Nggih, Mas. Sembah nuwun, Mas Jolos. Nggih, Mas. Kita sudah silaturahmi lagi ke sini. Poso apa ora? Poso. Insya Allah poso, Mas. Oke, Insya Allah. Siap. Dan hari ini kita masih di bulan suci Ramadan, Mas, yo. Nggih, Mas. Dan mudah-mudahan kita semua di bulan suci ini mendapatkan keberkahan, Amin. ngibadahi di bulan suci ini ditompo Gusti Allah ngono, Mas, yo. Terus besok di hari Fitri kita mendapatkan Wis barokah sing luwih-luwih, Mas, jelas ya. Oke. Oke, sih Mas, Mas, jelas nggih. Oke, Mas. Pesen-pesennya masuk, siap untuk kita buat pembelajaran. Amin. Oke, sembah nuwun, Mas, jelas nggih. Oke, siap. Ini. Wis nganteng nganteng nganteng. Wis ganti batar macem. Untuk wis terus. Wis bos. Oke. Ya. Ya. Golek ini barang ora mumet, ngendi golek berapa ini kota ini, Bos. Iya. Kan tak wae contoh ngene-ngene iki, peternak pemula kan enek inspirasi to, Mas. Ayo barang sebulan kali ini lebih metu aku. Tapi aja terlalu berharap. Aja jual lo kabeh metu apik. Ya aja. Oke, Bolo, kita tutup konten kita hari ini di tempatnya Mas Jolos. Dan Mas Jolos hari ini keluar. Untuk tarif jasa kawin masih biasa 100.000. Khusus sing pendatang dari Kaligesing kita buka harga 200 jasa pasek. Mas Jolos ya? Nah, 200. Oke. Seperti itu mungkin, Bolo nggih. Selamat sore, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.